Bismillahirrahmanirrahim. Kitabul libas ya. Berpakaian. Bab istihbabis thawbil abyad. Bab kesunatane pakaian putih. Wa jawazil ahmar. Kena ambi abang. Terus sing apik putih tapi abang kena. Wal ahdori lan ijo. Wal asfari lan kuning. Wal aswadi lan ireng. Berbagai warna boleh. Tapi sing disunatno iku putih. Wa jawazi min kutnin. Lan kena saub pakaian iku saub terdiri minal kutni min kutnin saking kapas kapuk kapas wa katanin lan katun linen masya'rin lan wulu wasufin lan jawulu mak nek suf itu wulu kok wedhus anu barang sarin itu bisa apa jenis sing koyok rambut barang ngono. Wa ghairiya lan liyane kabeh mau. Koten, katan, syahar, suk. Saiki ana anyar nilon barang iku jadi masuk teng ghairiya iki. Illal harir kejaba sutra. Qala Allah Ta'ala ya bani Adam qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum wa risha wa libasu taqwa dzalika khair. Ya bani Adam dawuh Gusti Allah Ta'ala, anak putune Adam manusa kabeh, qad anzalna teman-teman wis nurunake sapa panjenengan ingsun alaikum ing atase sira kabeh libasan ing penganggo pakaian-pakaian iwari sing nutupi ya libas sawatikum ing sawatikum kemaluan ira kabeh warisan lan kanggo pepaes. Walibasut taqwa utai pakaian takwa iku zalika utai pakaian takwa iku khairun luwih bagus. Kenapa kok nganggo istilah anzal nurunake? Kok pakaian itu dari kalau tidak dari kapas, dari wulu kabeh iku diturunake Gusti Allah Taala kabeh. Ana sing kanggo fungsine pakaian itu ada yang untuk iwari sawatikum, yang utama itu fungsi pakaian adalah iwari sawatikum, menutupi aurat, menutupi kemaluan. Itu yang pertama fungsine pakaian. Yang kedua baru untuk pepaes, warisan. Saiki malah fungsinya gak karu-karuan, akeh banget pakaian itu. Pakaian pagi, pakaian siang, pakaian sore, pakaian malam, pakaian pengantin. Ono sing jenenge ki itu pakaian khusus untuk yudo. Jadi pakaiannya dhewe ku yudo. Ono taline yen ora ono kancinge iku. Jadi perkembangannya pakaian itu tidak hanya untuk nutupi sawate. Asli ini nutupi aurat. Ini model-model itu enggak masalah. Yang penting nutupi aurat yang nomor 1. Ono model Eropa, model Arab, model India itu
enggak masalah. Yang penting nutupi aurat. Pakaian sing paling apik ya pakaian takwa. Ya. Jadi itu keindahannya Al-Qur'an itu. Jadi dari berbicara soal fisik terus menjadikan kerohanian. Pakaian itu bisa pakaian jasmani, bisa pakaian rohani. Pakaian jasmani kayak kelambi, celana, sarung sak piturute itu. Pilih pakaian yang rohani yang paling apik ya pakai takwa. Karena dengan takwa itu orang mengharuskan dirinya nutupi aurat. Dengan takwa itu dia bisa berpaesan berhias diri dengan akhlak-akhlak yang bagus. Makanya disebutkan walibasul taqwa zalika khair, yang lebih baik takwa. Nah, karena semuanya tercakup, pakaian-pakaian itu tercakup di takwa. Wa qala ta'ala wa ja'ala lakum sarabila taqikumul har. Lan dadekake sapa Allah taala lakum kanggo sira kabeh dadekake sarabila ing pira-pira pakaian taqikum sing njaga melindungi ya sarabil kum ing sira kabeh al harra ing panas wa sarabila lan pakaian-pakaian takikum sing jaga iya pakaian ing sira kabeh baksakum ing kegentingan ira kabeh. Artine ana pakaian iku sing ora kanggo tidak berfungsi untuk menjaga dingin, menjaga panas. Tapi ana yang jenenge pakaian perang. Nah, itu taqikumul bas. Ya, baju besi. Baju apa jenenge? Anti peluru barang itu taqikumul bas. Jadi ada fungsi untuk nutupi aurat, untuk menjaga supaya ora kepanasan, supaya ora kademen. Itu pakaian musim dingin itu ada sendiri. Pakaian musim panas ana dhewe. Ning Eropa pas musim dingin ya kudu sangu pakaian dingin. Taqikumul bard, menjaga iklim yang dingin. Tapi nek musim panas kowe kudu nganggo pakaian sing taqikumul har. Bisa menjaga nganggo pakaian putih sing tipis. Kowe nganggo pakaian musim dingin mbok nggo musim panas. Wah, ya ora kabeh awakmu. Mana pakaiane dhewe. Nah, ana zar'u itu pakaian untuk perang. Ini pakaian perang. Topi wajo, terus baju kering itu dipakai untuk perang. Walhasil semuanya itu diturunkan oleh Allah Ta'ala. Baju besi ya besinya dari Allah Ta'ala. Baju dari katun, dari kapas itu juga kau Gusti Allah Ta'ala kabeh lah. Mane anzalna alaikum. Jadi Gusti Allah sing nurunake pakaian-pakaian itu. Wa Ibnu Abbasin. Jadi fungsi dari pakaian itu yang pertama yuwari sawah. Nutupi aurat. Nutupi aurat. Pakaian indah sekalipun tapi gak nutupi aurat. Iku gak on apa jenenge nuansa agamane gak on. Kan ono pakaian saiki model-model. Tutupi aurate kabeh tapi udele diketokno. Ora iku, ono pakaian jenenge nyuluk. Nyuluk itu
Sing dibuka sing daerah-daerah sing justru aurat sing paling gede. Kabeh rapet bagian bokong. Ana bunder. Piye karepe wong gawe mode-mode. Ana sing rapet kabeh sing dibuka kene tok. Bagian dodo. Itu nyuluk jenenge bajune. Ono sing you can see. You can see, kamu bisa melihat. You can see like. Kamu bisa melihat kelek. You can see. Itu. Kok barat kabeh itu ya. Barat ini gawe model-model sing nggo apa jenenge untuk memberikan kepada sahabate wong-wong lebih nyawati, lebih hebat, lebih modern, ya kan. Biar saatnya itu you can see itu terkenal banget. Mulai ini Indonesia you can see itu wah, mulai ke Jakarta, terus Surabaya, terus Semarang, terus Rembang, terus Ngotet. Jadi sakake wong desa iku sakake. Jadi ngetokno model ngguri dhewe. Oh, biyen ana celana jenenge celana koboi. Nguapret kaya koboi Texas. Jakarta ngapret, terus Surabaya ngapret kabeh cah nom-nom, terus Semarang ngapret, Rembang ngapret, Ngotet lagi ngapret. Ning kono wis maksi sing kompor. Wis mulai Jakarta model kompor. Rambut yo ngono nalika musume iku apa jenenge grup penyanyi terkenal kok Inggris iku apa jenenge iku? Apa jenenge? Rambutnya gondrong-gondrong. The Beatles, ya, The Beatles gondrong. Wah, Jakarta gondrong. Semarang gondrong, Rembang gondrong. Ngotet mulai gondrong, kono model gundul. Sing kene ana anune iku apa. Tom Hawk apa. Gundul mok kene tok kaya kuncung. Sakake wong desa nek gawe model ngguri dhewe den. Ada kutha dan desa-desa. Mulai sing paling apik kuwi Libatus Taqwa. Sesuai daerahmu apa sing kira-kira melindungi takwaanmu. Aja ndelok kutha piye sekene melok-melok. Yang penting iki fungsi yang paling utama. Pertama untuk yuwari sawatikum, kedua untuk paes-paes. Paes nomor loro barisan ini. Jadi ada gayane sik tapi nutup aurat sik. Meskipun gaya tapi gak nutupi aurat. Ya ora apik cara agama. Ana pakaian, iki fungsi pakaian mesti enek kabeh ning Quran. Kanggo nutupi aurat, kanggo paes, terutama kanggo nganten iku. Akehane nganten iki mbok dienggo sedina tok iku. Bariku wis balekno. Iku sewan kan. Tuku dhewe ya eman-eman mbok dienggo sedina tok. Terus ana pakaian sing kanggo musim panas, pakaian musim dingin, pakaian perang. Wa Ibnu Abbas lan riwayatake saking sahabat Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma.
Anna Rasulullah satune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kala iku dawuh ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ilbasu min siyabikum albayat nganggo sira kabeh ilbasu ana labasa yalbisu labisa yalbasu ana labasa yalbisu maknane mengacaukan mencampur adukkan wala talbisul haqqa bil batil iku sing mbok nguti tenan iku wala talbisu berarti labasa yalbisu nek pakaian labisa yalbasu niteni ku wala talbisu itu mengacaukan wala talbisul haqqa bil batil wala talbasu aja nganggo kata pakaian iki ilbasu nganggo sira min siabikum saking pira-pira pakaianira kabeh albayadha ingkang putih ya kaya rambiku ngene putih iki rambi sing paling apik albayad kowe gak ngantuk fa innaha min khairi thiyabikum iki sarihin fa inna mongko setuhune pakaian sing putih iku min khairi thiyabikum saking sak bagus-baguse pakaian-pakaianira pakaian yang paling bagus yang putih. Nah, dia mengesankan kebersihan, kesucian putih itu. Kanjeng Nabi senengane nganggo panganggo putih-putih. Wa kafinu fiha mautakum. Lan ngafanono sira kabeh mautakum ing wong-wong mati kabeh. Fiha ing dalem siap sing bayar. Berarti wong mati mbok kafani abang ya kena. Ya kena. Tapi ora umum. Ora umum. Nah, ora umum. Jadi sing apik apa sing putih? Sing putih. Wong-wong iku do milih kafan putih. Mergo iku sing apik dhewe. Tapi nek penganggu kok ora milih putih. Nek kapan kompak iku wong semono wong ndi-ndi kabeh iku kapan gak ono sing lorek bareng gak ono. Wong putih kabeh. Tapi nek penganggu iki kok ora ngono. Padahal itu padha ae niki habis siabakum albayat fa inna min khair siabikum wa kafinu fiha mautakum. Jadi sejajar. Berpakaian yang paling baik itu putih, koyok kafan itu yang paling baik putih. Tapi akeh sing do pakaian lorek, gak ono sing gawe kafan lorek. Rawahu ngriwayatake hadis sapa Abu Dawud, Imam Abu Dawud, wa Tirmizi, Imam Tirmizi wa qala Imam Tirmizi hadise Ibnu Abbas itu hadisun hasanun hadis hasan sahihun tur sahih wa an Samurah talan riwayatake sang Samurah radhiyallahu sahabat Samurah radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Samurah kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilbasu albayat iki malah perintah ilbasu nganggo sira albayat ing putih fa innaha iki alasane fa innaha mongko setuhune bayat iku adharu luwih suci wa atyabu lan luwih bagus netral nek nganggo abang kita kok nantang kok awan-awan aku ngambil abang nantang. Tapi nek putih kan netral. Ora ono nuansa nantang, ora nuansa. Nek ireng kok mengesankan susah ngono. Nek putih itu
bebas putih. Ketoke suci bersih. Ina adhar wa atyab. Mane kafan juga itu nganggo putih. Rawahun Nasa'i wal Hakim wa qala ngendika sapa al Hakim hadis Samurah hadisun sahihun hadis sing sahih. Wa anil Barra ibn Azib dan saking sahabat Barra bin Azib radhiyallahu anhu qala ngendika sapa al Barra kana Rasulullah ana sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ana iku marbu'an sedengan, tidak lemu, tidak kuru, tidak jangkung, tidak pendek, itu marbu itu. Kanjeng Nabi itu diarani kuru ya gak kena, diarani lemu ya gak kena, diarani jlonggring ya gak kena, diarani kuntet apa meneh. Istimewanya Kanjeng Nabi itu marbu, enggak dhuwur, enggak pendek, enggak lemu, enggak kuru. Kanjeng Nabi ora tahu ana sahabat sing nyipati Kanjeng Nabi itu jlonggring kan. Padahal orang yang paling tinggi misalnya kayak sahabat Umar, Khalid bin Walid itu kalau jalan bersama Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam dhuwur Kanjeng Nabi. Mereka itu disebut jangkung tapi Kanjeng Nabi enggak, itu aneh ngono. Kanjeng Nabi. Semua yang disebut-sebut jangkung sak piturute itu kacek ambek Kanjeng Nabi tetap kacek. Sahabat Umar, sahabat itu semene Kanjeng Nabi. Tapi gak ono sing ngarani Kanjeng Nabi jlonggring. Gak tahu. Karena apa? Karena susunan tubuh tulang tapi turute Kanjeng Nabi itu khusus. Aku tahu kondo. Jadi orang ganteng, cantik itu karo semua anggota badannya proporsional. Irungnya di tempatnya, mripate di tempatnya, cangkeme di tempatnya. Oh enggak, pasti ganteng kayak Kanjeng Nabi. Tapi nek irung ambekan cangkem kadoan. Nomor gak ono sing ngarani ganteng gak ono. Kecedaan ya. Irung kok mepet karo cangkem. Gak ono sing ngarani ganteng. Meripat juga gitu, kecedaan karo kuping elek, kadon ya elek. Kanjeng Nabi itu pas, meripat ya ning kono iku, irung ning kono iku. Gue nek ndelok wong ganteng iku ndelok mukanya mesti proporsional ya. Nah, ono sing jane ya kene sak pengisor ganteng, mergo bathuke kedawan. Jadi terus ora ganteng blas. Utawa bathuke kecedaan karo alis. Kowe tambah medeni wong. Kanjeng Nabi itu ora mok apa jenenge raut muka tok, tapi seluruh tubuhnya proporsional. Ana wong iku nek nganggo sarung ketok biasa. Tapi nek katokan ketok jlonggring. Kowe nek kepengin niteni nek kowe bal-balan itu. Kanca-kancamu sing mbok arani biasa nek nggone lapangan ketok gedhe dhuwur. Ana sing ngono kuwi. Nggone lapangan kok dadi gedhe dhuwur. Mergo apa? Mergo wong itu kan ada paronan dari atas sampai pinggul ini. Ono sing dawa iku kene sampean. Kaya bangsane Hakim. Pemansur sapa to?
Ustaz Mansur apa? Itu lho balik Yusuf Mansur. Iku kan jane cendek. Mulane ndek ini selalu linggih. Mergo nek linggih ketok dhuwur. Tapi nek kowe ngadeg ngono. Ketok cendek, iku cendek banget wong. Yusuf Mansur, Agim cendek-cendek. Makanya ini pinter caranya. Nek ning gone di syuting linggih. Iku antarane kene sak mendhuwur iki gedhuwur, kene sak ngisor ndek. Jadi kowe delok anu apa jenenge ukuran. Ana sing kok kene mendhuwur dawa. Ana sing kene mengisor sing dawa. Ha iku engko konangane nek kowe cul-cul. Cul-cul ketok. Bal-balan barang ngono kan biasane sarungan katokan. Ketok lho gedine ngono. Soale biasane ketutupan sarung gak ketok. Gedine. Gak ketok ukurane antara sikil tekan kene. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu kabeh itu anu kabeh pas kabeh. Jadi pinarak ya wong kabeh kalah dhuwur, ngadeg ya kalah dhuwur. Tapi wong iki sing kalah dhuwur iki diarani njlonggring, Kanjeng Nabi ora. Wah itu istimewaane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Proporsional. Disebutno nih ini hadis-hadis Kanjeng Nabi itu marbu'an. Ora dhuwur, ora ndek, ora lemu, ora kuru. Marbu'an. Walaqad ra'aitu lan yakti teman-teman ningali sapa ingsun ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fi khullatin hamra ing dalem dodot pakaian sing abang. Kanjeng Nabi nate nganggo pakaian abang. Mara'aitu ora ningali sapa ingsun saean ing suci-suci kotu babar pisan ahsana kang luwih bagus minhu tinimbangane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wong nganggo kambi abang ku ana sing gak pantes, ana sing malah elek. Tapi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngagem aku itu enggak pernah ada yang sehebat itu. Mara itu sayan qatu ahsana minhu. Enggak ada orang berpakaian merah secakep itu enggak ada. Ada Kanjeng Nabi itu. Iki persaksiane sekabat cedhake Kanjeng Rasul Al-Barra bin Azib. Anu, dakal. Ani kadang-kadang wong-wong iku nek niru ku ya kudu ndelok awake barang ngono. Ojo Kanjeng Nabi ngene terus melok ngene. Lho, oh niru Kanjeng Nabi kok malah ketok elek ngono lho. Ora sing elek ora kok niru Kanjeng Nabi ne. Awakmu iku sing elek. Ora ya. Kanjeng Nabi itu kan banyak hadis itu, pakainya begini, pakaian begini. Wong itu untuk hadis siji terus dicekeli mergo dalile balihu ani walau ayat. Itu balo itu goyah, dia ini enggak ngerti goyah. Diarani ya ning dindi ya ayat lah iku ae. Balo ayat. Wis siji ku digawa ning dindi dikondalil ning dindi. Mane wong itu kudu akeh dalile kowe sing akeh dalilmu dadi ora kagetan. Nek dalilmu mok siji kok gak kaget ae. Lha kok ngabang ngono. Kok gak putih. Jajal kowe ora ana kiai gawe abang. Kowe ora kaget. Padahal ora dalil. Kaget.
Nek apa kok kaget mulu akeh-akeh mau ngerti siji tok wong-wong iku. Oh kowe gak entuk dadi kiai kok dalile mau siji tok kagetan. Stroke kowe. Ya, jadi sing akeh lengkap ngono. Ana sing ilbasul bayat, fa inna adhar wa atyab. Tapi ana sing ra'aituhu fi khullatin hamra. Nabi nganggo abang. Wa an Abi Juhaifata, Abu Juhaifah itu panggilan kehormatane. Asmane dhewe Wahb bin Abdullah, Wahab bin Abdullah radhiyallahu anhu. Kala ngendika sapa Abu Juhaifah alias Wahab bin Abdullah, ra'aitu ningali sapa ingsun an-nabi ya ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam di Makkah ta ana ing Mekah wa huwa utawi Kanjeng Rasul iku bil Abtah. Abtah itu secara umum maknane lembah. Tapi neng kene sing dimaksudkan lembah di daerah Mekah itu Abtah. Lainnya gunung pegunungan ana daerah yang leter lembah. Itu disebut Abtah makanya. Fi kubatin yang dalam kubah kemah lah ya, kemah. Lahu kedue Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam hamra akang abang. Kemahe Kanjeng Nabi abang. Min adamin saking kulit. Nek ndelok saka kulit iki abange abang marun ya, ora kok abang beranang itu gak abang marun. Fakharaja Bilal biwadhu'ihi, mongko miyas ya sahabat Bilal biwadhu'i kelawan perwuduane Kanjeng Nabi. Jadi ada wadhu itu yang piranti untuk wudu, banyu dan pamin nadihin wa nailin, saking sing apa jenenge ade iku sing ngecurno, cara kene ngecurno, wa nailin sing nyawuk. Dadi ana sing ngesokno, ana sing nyawuk. Kanjeng Nabi salat itu wong-wong do sibuk kepengin nglajeni Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk mengambil air wudu. Wa kharajan Nabi mongko miyos sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa alaihi lan iku ing atase Kanjeng Nabi khullatun hamra, pakaian abang. Kanjeng Nabi miyos dalam pakaian merah. Kaanni kaya-kaya setune ingsun iku anzuru, ningali sapa ingsun ila bayati saqaihi, maring putihe wentes kaliye Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pakaiane abang, kulite putih. Ketok wentise putih. Jadi mencolok kontras antara pakaiane mbekan kulite Kanjeng Nabi sing putih. Fatawadha mangko wudu sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa azana Bilalun an azan sapa Bilal. Paja'al tu atatabbi. Lan dadi sapa ingsun iku atatabba. Ngetutno apa ingsun fa ing tutuke Bilal. Hahuna rono wa hahuna raden. Azan niku diawasi terus wis. Yaqulu tu ini hayya ala shalah hayya al falah yaminan wa shimalan, nengen ngiwa. Ana saiki kowe azan iku disunatno madhep hayya ala hayya. Ora hayya al falah yaminan wa shimalan. Hayya ala shalah
hayya 'alal falah yaminan wa shimalan. Summa rukizat lahu anazah. Mongko keri-keri dincepno ya apa? Ini anak gini lemah ya dincepno. Oh bahasa Indonesia dincepno. Hah? Dia? Ditancepno. Bahasa Jawa iku ditancepno. Ya. Ditancapkan. Ya, rukizat ditancapno lahu kanggo Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam apa anazatun. Anazah semacam apa tongkat itu. Anazah. Kanjeng Nabi selalu membawa itu sing kemudian saiki ditutno karo komandan iku nggawa kenekan. Bung Karno barang nggawa kono anu. Karepe niru Kanjeng Nabi nggawa anazah. Fataqaddama mongko maju sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pasalla mongko salat sapa Kanjeng Nabi. Yamuru lewat baina yadai ana ing ngarsane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam apa kalbu asu wal himarulan himar walayumna lan ora dicegah kabeh mau. Jadi nek ning gone ora artinya di tempat di luar sembahyang tidak di tempat yang tertutup, tidak ning musala, tidak ning masjid, tidak ning langgar, tapi ning gone itu ngarepmu mbok gawe sesuatu untuk tanda. Kono liwat sak piture gak apa-apa. Nah, iki Kanjeng Nabi ditancepi kan, cek. Kanjeng Nabi salat di situ. Ini ana khimaran barang liwat ora masalah. Ya. Al-anaza bi fatkin nun. Iku nahwul akaza. Jadi macam tongkat lah, semacam tongkat. Bundel wan abi rim'ata. Asmane dhewe Rifa'at at-Taimi. Panggilan kehormatane Abu Rim. Asmane Rifa'ah at-Taimi radhiyallahu anhu. Kala ngendika sapa Abi Rim'ah. Ra'aitu ningali sapa ingsun Rasulullah ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tak tingali wa alaihi lan iku ing atase Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Saubani utawi pakaian loro akhdharani maksudnya pakaian loro iku ora kok tumpuk-tumpuk ngono nek tumpuk-tumpuk kan ora disipati akhdharani tumpuk-tumpuk mesti disipati sitoke akhdhar sitoke ya akhdhar ngono nek disebut akhdharani berarti Kanjeng Nabi Muhammad itu pakaiannya dua atasnya ya ijo ngisore ya ijo. Mergo pakaian iku ning Arab mbiyen ana sing jenenge isak, ana sing ridak. Isak sing bagian dhuwur, ridak bagian. Nek diitrakno isak ini, ridak ini, saubani itu berarti dua-duanya. Apa jenenge? Pakaian dhuwur be pakaian ngisor. Kayak wong ihram itu pakaiannya kan cuma dua itu pakaian orisinil ngarep biyen ya mau dua itu pakaian atas rida pakaian ngisor kisah ya iki Kanjeng Nabi saubani hadharani di atas ya hijau bawah ya hijau ijo-ijo. Kanjeng Nabi senengane putih tapi tahu abang, tahu ijo. Ahdharan. Rawahu riwayatake hadis sapa Abu Dawud wa Tirmizi wa isnadin sahih kalawan isnad sing sahih. Wa an Jabirin lan saking sahabat Jabir radhiyallahu anhu
anna Rasulullah satuhune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam dakhala mlebet ya Kanjeng Rasul yauma fathi Makkah narikane dina kebedahe Makkah. Jadi ketika di abad ke-9 ya. Dari Madinah Kanjeng Nabi membawa ribuan kaum muslimin menuju ke Mekah. Kaum Mekah kau sing lawan. Jadi sekarang sing lawan ya kabeh nyerah kabeh. Jadi Fathu Mekah itu tanpa perang. Tanpa perang. Mereka udah menyerah kabeh wong Mekah. Termasuk penggede-penggede ini udah ngancingi lawang kabeh. Pada waktu itu Kanjeng Nabi ngagem imamah sauda. Alaihi imamatun sauda nganggo serban sauda sing ireng. Nek mau nyekeli hati kita kok. Mau serbanan putih mbok amuk. Ora golek enggak kesunahan itu. Sunatane ireng. Masa iki gak ono sing nganggo ireng. Mergo gak roh hadis iki. Niki kan duwe hadis iki dadi ra ono sing serbanan ireng. Paling ya aku, mergo aku hadisku akeh. Kadang-kadang ireng, kadang-kadang putih, kadang-kadang lorek-lorek sama. Kanjeng Nabi nalika Fathu Mekah itu beliau datang dengan serban yang hitam. Kanjeng Nabi nganggo ireng, nganggo putih, nganggo apa wis tetep pantes ae. Karena pribadinya memang udah cakep jadi nggone apa ya tetep cakep. Ora Jawane kalungan khusus. Kalungan khusus Kanjeng Nabi. Wa an Abi Sa'idin lan saking sahabat Abu Sa'id asmane dhewe Amr bin Khuraid. Amr bin Khuraid iku tasghire Kharis Khuraid radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Abu Sa'id kaani kaya-kaya stune ingsun iku anzuru ningali sapa ingsun ila Rasulillah marang Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam wa alaihi lan iku ing atase Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam imamatun utawi serban sauda kang ireng qad arkha tarafai baina katifai teman-teman nglembrehake tarfaihi ing pucuk lorone imamah baina katfaihi antarane pundak kali Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam rawahu Muslim. Dadi diklewerno ngono serbane iku. Serbane ireng pucuke diklewerno ning ngene pundak. Ya. Wa fi riwayatin lahu lan iku diriwayat ing dalem suwijining riwayat liya lahu kedue Imam Muslim juga utawi anna Rasulullah satuhune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam khotoba pidato sapa Kanjeng Nabi midatoni ngutbahi annasa ing wong-wong wa alaihi lan iku ing atase Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam imamatun sauda utawi serban ireng. Nah, ada yang riwayatkan Abu Sa'id melihat Kanjeng Nabi khutbah pidato dengan pakaian serban hitam. Buakan. Wa ana Aisyah talan riwayatake sing Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha qalat ngendika sapa Sayyidatina Aisyah ufina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikafani sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fi salasati aswabin ing dalem 3 lapis pakaian bidin sing putih ya ada dikafani dengan 3 lapis kain yang putih sahuliyatin sing bangsa sahul. Sahul itu nama daerah di Yaman, Sahul. Jadi Sahulia itu bangsa
Jadi dulu itu banyak sekali orang-orang Mekah itu yang pakaiannya import dari Yaman. Kalau tidak dari Syam ya dari Yaman. Pakaian lurik itu juga dari Yaman. Burdah itu. Ini juga Sakuliyah ini dari Yaman juga. Karena Sakul itu satu desa nih Yaman. Mingkur sufin saking kapas, kapas. Kain itu kan ada yang dari kapas, ada yang katun, ada yang dari linen. Saiki malah ono sing dari nilon, di samping dari sutra. Sakuliyah mingkur sufin saking kapas dari pakaian. Laisa fiha komisun wala imamatun. Laisa fiha kang ora ana fiha ing dalem kafan iku mau. Komisun utawi komis itu pakaian kayak klambi-klambi biasa ini atau yang seperti pakaiannya wong Saudi itu ya. Kene ngarani jubah, padahal ya jubah itu lain lagi maknane. Tapi wong Jawa ya spen ae ora bahasane dhewe. Ini jubah itu maksudnya ya top itu. Nek wong Arab ngarani top itu dari kata saub. Wong Arab itu ora pati iso muni sak itu. Nek sak ya tak saubun dari top komis gamis Saudi ngarani gamis. Jadi wala imamah lan ora serban mutafaqun alaih. Jadi kan iki ana sing model-model apa jenenge seniru Cina-Cina iku dikai jas barang dipakai macam-macam. Gak cara Kanjeng Nabi ya diulesi ku wae 3 lapis sudah. Ora usah mbok kai klambi udah sini bareng. Bangkune meh ketemu sapa ya. Ketemu malaikat mungkar nangkir desinan malah ditekek ngono. Ya. As-Sakuliyah Kanjeng Nabi itu ketika wafat menurut garwane Sayyidatina Aisyah. Karena Kanjeng Nabi itu disarekno ya ning gone kamar Siti Aisyah. Ketika wafat dikafani itu 3 lapis tanpa ada rambine, orang nganggo imamah. As-Sakuliyah bi fathis sin. Ora sukhuliyah tapi sakhuliyah. Wa dhammil ha lan domai ha al muhmalatain. Artine tanpa titik kabeh. Sine ya tanpa titik, mbok kae titik jenenge shin. Ha mbok kae titik jadi kha. Iki gak muhmalatain tanpa sine ya tanpa titik, ha tanpa titik. Maknane siabun dodot pakaian tun sabu kang dinisbatake ila Sahul. Sahul iku Korea bil Yaman. Desa bil Yamani ana ing Yaman. Wal kursuf maknane kursuf ning gone hadis mingkur sufin mau al qudnu kapas. Wa anhalan riwayatake saking Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha qalat ngendika Sayyidatina Aisyah kharaja miyas sapa Rasulullah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam zata ghadat ana ing swijining sore swijining awan wa alaihi lan iku ing atase Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam mirtun murahhalun pakaian murahhalun sing nganggo
murahal itu ana gambare apa pelanane unta. Pelanane unta iku gak padha karo pelanane jaran. Yen ana kain-kain sing gambar ngono iku. Ora kaya saiki warna-warni ngono. Gambare dakocan bareng. Waladzi fihi suratul rihal ya al-mirt wa alaihi mirtun murahalun min sya'rin asfar saking wulu sing ireng rawahu muslimun riwayatake muslimun Imam Muslim. Al-mirtu iki tafsire hadisnya wa alaihi mirtun murahhal mal. Al-mirtu bi kasril mim wa hiya kisaun. Wa utai mirt iku kisa pakaian. Gitu. Wa murahhalun mirtun murahhalun. Murahhal dhewe bil ha'il muhmalah. Nganggo kha tanpa titik. Wa utai murahhal iku alladzi fi suratul rihal wa ya murakhal iku alladzi fihi kang ana fihi ing dalem lazi suratul rihalil ibil utawi gambare apa-apane unta apa-apane wa hiya utawi rihalul ibil iku al aqwar jamak ekor itu nek cara jaran itu pelanane ya. Iku rada beda sing ning gone punggungnya unta mbek ning punggungnya kuda itu. Punggungnya kuda namanya pelana. Pelanane unta itu lain. Bentuknya lain. Wa anil Mughirah bin Syu'bah wa anil Mughirah bin Syu'bah diriwayatake saking Al Mughirah bin Syu'bah radhiyallahu anhu sahabat terkenal orang ndika sapa Mughirah bin Syu'bah kuntu ana sapa ingsun iku ma'a Rasulillah sartane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam zata lailatin ing dalam suatu malam ing dalam swijining wengi fi masirihi ing dalam perjalanane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Perjalanan sampai malam itu isih dalam perjalanan. Faqala mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li marang ingsun ama akamaun ana ta iku sartane sira maun ta banyu. Wen ndek banyu ta. Ndek banyu, nggo banyu. Ultu matur sapa ingsun, "Naam, nggih Kanjeng Nabi." Panazala mongko mandhap ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mandhap itu mudhun jong. An rakhilati saking titiane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pamasya mongko miyos Kanjeng Nabi hatta tawara fi sawadil lail sehingga nyingkrih Kanjeng Nabi fi sawadil lail ing dalem gelapnya malam. Petenge bengi. Sumaja'a Sumaja mongko keri-keri rawuh Kanjeng Nabi. Etoke bar qadil hajah pergi ke kegelapan malam. Sumaja mongko keri-keri rawuh Kanjeng Nabi. Fa abrahtu alaihi minal idawah. Mongko ngosongno sapa ingsun alaihi ing atase Kanjeng Rasul minal idawati saking peralatan-peralatan idawah. Wa ghazala wajahu mongko nyuci sapa Kanjeng Nabi wajahu ing wajahe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam wa alaihi lan iku ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam jubbatun utai jubbah min sufin saking wulu Walam yastati ayyukhrija mongko ora mampu ora iso Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ayyukhrija yen to ngetokake dziraihi ing lengan kali Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam minha saking jubahe
cilikin mbah piye kok gak iso ngetokno. Kata akhrajahuma min asfalil jubbah, sehingga ngetokake sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ing dhira'aihi min asfalil jubbah saking ngisore jubah. Muga iso ditokno dadi ngisor. Fa ghasala dhira'aihi, mongko masuk sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dhira'aihi ing lengen kali Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa masahalan nusab sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam bi ra'sihi lawan mustakane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Summa ahwaitu li anza, mongko meluncur sapa ingsun dagakinan li anza upaya nyopot sapa ingsun khufaihi khuf lorone. Wis tau tak kandhakno khuf itu kaya kaos kaki tapi saka kulit, saka kalep. Dinggo karo wong-wong sing duwe musim dingin. Yo kanggo yo kaya kaos tapi saka kalep, tipis. Nah iku disepatoni neh. Kowe nek mau sepatu tok iku nek musim dingin ora kuat lho. Jadi ana khuf. Dicopot saka sepatune, engko munggah masjid yo nganggo iku. Ora apa-apa iku bersih. Khuf. Aku terus mudhun ni anzi aku faihi. Meluncur iku asale ngadeg wong khuf iku kan ning ngisor ning sikil. Dadi mane ahwa itu mbok maknani meluncur ya ketoke kaya arep renang ngono. Hawa itu artinya kowe kok ngadeg mengisor iku lho jenenge hawa itu. Mergo sikil kan ngisor. Dia karepe iku emeh nyopot kupe Kanjeng Nabi. Kan ning gone sukune Kanjeng Nabi. Jadi hawa itu. Apa iku bahasane Jawa? Oh. Anake mudun ya gak cocok. Apa itu? Pokoknya ngono lah pokoknya. Kok ngadeg terus mengisor arep nyopot kupe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Da'uma jarno ae. Ngumbarno sira huma ing khufai." Rujuke huma iku ning ngene khufai Kanjeng Nabi iku. Soale fa ini maksudune ingsun iku adkhaltuhuma loro. Nglebokno sapa ingsun huma ing khufai iki tahirataine khale suci karone. Pamasah alaihima mongko ngusap sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam alaihima ing atase khufai muttafaqun alaih. Wa fi riwayatin wa alaihi jubbatun syamiyah dhayiqatul kummai. Suatu riwayat nek ngendikakno nek sing diagem Kanjeng Nabi iku jubah syamiyah. Jubah sing bangsa Sam. Sam iku saiki Syria iku. Doi kombien termasuk kotane wong Mekah. Mekah iku duwe iso nek arep ning kutha ya ning Sam. Ning kota. Karena Sam sudah berinteraksi dengan Rom, dengan Parsi, dengan negara-negara maju lah. Wa fi riwayatin wa alai jubbatun syamiyah dhayiqatul kumain sing dhayiqah iku longgar apa sih? Nek wasiah ngene dhayiqah apa iku? Iyo dhayiqah iku apa? Nek ini
Ombor-ombor. Ini daya kok. Kan wong Jawa iki. Hah? Masa gak ono cara Jawane? Kombor, wangsule kombor apa? Hah? Apa? Sesek. Ya ora. Sesek ora mengi. Ora sesek. Nek ini kombor, tapi nek ngene apa? Wangsule kombor iku. Ngapret. Jubatun samia doi kotul kamel. Apa mau? Ngapret lengene ya gak cocok. Pokoknya itu lah. Lengene ini ora kompor. Nek kompor ini doyika. Ciut ya, doy cikut ciut lengene loro. Jubahe iku jubah samia sing kene iki ciut. Wa fi riwayatin niku disebut ana ing siji riwayat ana hadzil qadiyah iki qadiyah yang diceritakan oleh Mughirah bin Syu'bah ini kanat ana ya qadiyah ana iku fi ghazwati Tabuk ana ing perang Tabuk. Qadiyah itu persoalan bahasa Indonesia nih. Soalan ini soalan sing diceritakno ambekan Al-Mughirah bin Syu'bah bahwa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku apa yang sesuci tanpa nyopot khufnya dan hanya ngusap. Jadi kowe nek nganggo khuf kaos kaki sing saka kalep itu nek wudune ora usah apa jenenge ora usah mbok copot, enggak mbok usap. Kalau kamu makainya dalam keadaan suci. Nah, itu. Jadi kowe bar wudu suci terus nganggo iku. Engko nek wudune cukup diusap. Ndak perlu dicopot. Iki mulane yen dawuh Kanjeng Nabi dakhuma fa inni adkhaltuhuma tahiratain. Nabi nalika ngagem iku suci kasih wis diwasu. Nah nek wis ngono ora perlu dicopot iku. Cukup wa masaha alaihim diusap ngono ae. Tapi kene gak ana mujahid. Itu kanggo orang-orang yang di daerah yang punya musim dingin. Ning kene ra perlu, kene musim panas terus. Nganggo ngono malah sumuk kabeh. Ya. Babus tihbabil qamis wallahu a'lam.